Nyambung, nyambung. Aku suka, aku suka dia. Calalungin and selukan. Pam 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 ayo tak kebablasan toh. Nah, kebablasan. Nah. Ndak golekno obat to. Wis iki ya. Ki apa dasmu? Ndak golekno obat. Masa malah Ngene iki aja diobati iman-iman. kelas, nah. Nah. Yo. Oh, tandur pari jebol tukule malah rezeki. Tak tandur pari, Tukule malah rezeki, Mas. tukule malah Rezeki. rezeki. Iki biasa tak tandur pari jebol tukule malah suket rezeki. Tegesipun apa? Malah ora nampa rezeki panenipun. Dadi nek tukul suketeke iki ora nampa rezeki. Angke no Mas, tak tandur pari tukule rezeki. Niki ingkang dipun harapkan masyarakat wonten ing Blabak Kandat Kediri, Mas. Pintermu perlu tak Ora lembut. pinter, ora mungkin ditanggap mati wis enek 7 tahun kepungkur lho Mas. Iya ta, Le. Kula ki teng Blabak nganti bingung Mbah Tom Bayaki niku lho. Kok bingunge? Lah saben enten damelan mesti kula dipun kanthi ngriki kok Mas. Oh, dadi sampean kerep teng mriki. Alah, sangke krepe teng mriki ben rene mesti ndandakne klambi anyar. Lah iki spray ngono lho. Spray pripun to panjenengan kok iso? Dudu to. Ini atribut warna kita jadikan satu. Lawasan niku nggih ngeten iki. Oh. Dadi kaya lorek teki ngono kae. Leresipun ngoten. Alhamdulillah kula saged nderekke panjenengan lenggah wonten ing Blabak Ya Kandat iso Mas. ngono. Amin. Ya amin, kalau amin. mongso nek alihan Nggih, TV biasa. Nggih mugi kemawon ing pangajap Yai sakmenten kathahipun anggenipun lenggah dipun catet ngamal jariyahipun pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Amin. niki Pak niki sedaya niki ming krana mujudke syukur. Syukur Nikmat ingkang dipun paringaken masyarakat Blabak Kandat Kediri ingkang dipun lenggahi Bapak Tom Bayaki insyaallah sedaya pinanggih rayu wilujeng widata kathah rejeki saged minggah kaji Allahumma amin. pripun cobi panjenengan Aku ya ira sakmene piyai padha penonton mriki niku nyenengke Mas mesti sami lenggah sayek saeka kapti kados ngeten iki nandhake gedhe tata kramane. kene iki Nandhake budaya. saestu Nandhake ngerti karo seni. leresipun ngoten enek tontonan ramene kaya ngeten payang seneng Iya. dagelan seneng, sinden seneng, kabeh seneng, sing nanggap tok arang-arang ngene iki. Kok ngono Ya ta? lho, dadi siji teng desa, Pak. Oh iya. Yayi mriki mboten sombong. Sik ta. Kowe rene marang kok kanca. Nggih. Kancamu ki isane wong ndonga apa? Panjenengan pun Kok mung merem-merem karo. Mboten niki pancen kula damel ngeten, Mas. Wow. Niki nyala wedi, bocah niki yen ketoke meneng, penjanmate, roh-roh turu. Ketarane meneng tapi jane urip. Nggih, oh niki Pak Tom Bayaki. Niku yen mboten niki mboten marem, Pak. Ya kudu nek bocah iki. Loh, Pak Tom niku Terus kelebihane apa? pripun niki rencana gawe tumbal kandat niki kok. Kowe terus berono lho ngono iki. Loh, tumbal dagelan, ngono lho. Dagelan tumbal ki ora bak elek lho, Pak. Tumbal niku saka ya tumbal. Tegese kuwi ya ndek keluwihan apa mung syukur. Niki gadah keluwihan, saking luwe niki ra iso mingkem lho. Keluwihane niku tok. Ora iso. Keluwihan apa luwihan? Ayo coba monggo Nek keluwihan ki rak ya kepinteran. Nggih. Nek luwehan ki rak gampang njaluk mangan. Leres. Nika pancenipun Mas kula niku bathok bolu isi madu. Lho, sik le. Aja sembrono tembung. Nggih, nek Bathok bolu isi isi madu. madu disawang saka njabane elek. Ning jero ning gilani. Kowe omong apa to, Mas? Pisane kok kaya Piye to iki? plecak-plecek wong biyen iki. Lho, niki ketoke guyu, Mas. Sejatine mboten ngerti. Lha piye? Sakjroning esem niku enten apa? Tak jenenge semene. Sakjroning esem niku ming pamer untune anyar niki lho. Untune anyar. Untune anyar. Wah, panjenengan
pirsa kok pripun to. Kajen. Lho, kajen lan ora ki arep nguyuh to, Dik. Kok ketoke kok terus bablas. Ora pamit kancane iki lho. Pamit kancane nek. Nggih. Pangapunten Mas Sun. Ya. Menika tasik kakang kula sedulur Sinara Wedi. Kakang. Nggih. Tinemune Kakang. Menika mbajengipun kula, lajeng kula nomor kalih. Oh. Kula menika sampun dipun weling, dipun pasilahi kalian bapak kula Iya. almarhum Bapak Jolega. Aja nganti kowe pisah utawa adoh karo Masmu Lejo Klitik. Ngendikanipun bapak kados ngaten Mas Sun. Iya piye? Kula sampun hampir 18 tahun kula perjalanan menjadi pelawak komedian selalu saya dengan Mas kula. Biarpun yang lain-lain itu sudah Sik, pirang tahun? 18 tahun. Yo kleru lho. Pripun, Mas? Wong kowe melu aku sadurunge kuwi kok iso 18 tahun to. Lah kedahipun, Kurang suwi. lho, kula niku yang mulai meranjak karir mulai pun ngrasake penak, Pak. 18 tahun. Kowe melu aku tahun 2000 apa rong penak? Urung penak mesti mbok utang kok sian. Iki wis akhir-akhir ki lunas terus iki. Iya. Iya, kowe. Lah ya sing mulai 250 to. Lah inggih, proses membawa sukses. Ora ana wong mulya yen ora didasari saka rekoso. Ngoten. Kula Biyen iki rekasamu karo sapa? rekoso kali panjenengan newer-newer teng pundi-pundi kula lak nrimo. Iya. Wong ki yen nrimo syukure Trimo. gedhe. Apa Nggih. terus aku lek duit akeh lho, Mas. Aku ki ya ora oleh duit akeh lho. nrimo. Sami-sami nrimanipun. Oh iya. Trimo. Panjenengan nggih ngangkat derajat kula, lajeng kula nggih nempil kamulyan wonten panjenengan. Gandenganmu biyen apa ya aja kluduk? Ngomong. Mas kula niki to. Gandenganmu biyen lho. Kula niku seia sekata sehidup semati serumpun sepenanggungan. Tidak akan mencari pasangan lain kecuali Mas kula dhewe. Tresno kula sundul langit kalih niki. Arepa digolekne gandengan apik kaya ngapa? Kula tetep mempertahankan Mas kula. Sebab siji sing kula cekel. Napa? Sing iso kula apusi mek niki tok. Liyane ra iso. Ya iya. Kisane ya Mbok ndonga. cobi panjenengan dangu Le. Kepiye wartane aja kluduk? sing gagah to Kok awake iki. saya bagus to. Gumun aku. Pirang-pirang dina ora nyaman kok. Gayamu kok beda. Pripatmu apik, sambarangmu sarwa apik. Esemmu ki lho merak ati le. Ngono. Loh, suwun. Kok kaya eneng sing kurang jangkep to? Dalam Eneng sing kurang jangkep. ampun. Cukup. Kap. Yo gawe orientasi bahasa sing penak to. Kok ming cukup sampun matur nuwun. Yo tata bahasane sing apik. Wis mbok entek ning ngarep masa omong mangsawi ngono. Aku terus omong apa? Aku ki adimu sing mbok nggih jembatan. Mula aku menjembatani Tapi panjenengan. jembatanmu iki kakeyan kedawan. Aku akhirnya ketahan kata-kata. Yo inisiatifmu piye ngono? Kowe keten kata-kata. Piye, Mas? Piye? Saya seneng saniki. Kowe iki semelengeren lho nyapa. Kaget, Mas. Nyawang aku. Mboten Apa? anu gole dadan dipindah ning tengah rika kota niki. Lah nyapa? Biyen kan bendina ning pinggir Pojokan iki. kene. Sak niki ning tengah rika rada amba. Nggih. Jedinge ya dhewe amba sing biasa ning lan jeding kula teng ngene jeding umum. Pojokan. Heeh. Sak niki dhewe amba ngene suket-suket rika sak niki. Matane suket-suketan ayo tegalan to kene. Lah iya ning kono mau wis penak. Kowe iki yo ngampur kok iso. Alhamdulillah. Alhamdulillah awake Pak dhewe Tom. saged mriki malih. Pak Tom. Hmm. Lah iki lurah sing arepe dilebutne lambene dagdal iki Pak Tom tok iki. Kok iso ngono? Tapi pirang-pirang tahun kon rene sampai saya itu terinspirasi karo Pak Tom Bayaki. Nggih. Pak Tom Bayaki itu adalah lurah yang beramanah, lurah yang bari basane Mbah Lurah sing genah. Nggih. Aku kadang-kadang terobsesi karo asmane Pak Tom Bayaki. Kok saged ngoten? Sing kapan hari itu setelah beberapa tahun yang lalu, 3 tahun yang lalu, Mas Sun, kula niku ditimbali Pak Tom dan saya itu mempunyai gagasan bahwasanya muga-muga soben anakku yen lahir derajate ben kaya Pak Tom Bayaki. Alhamdulillah. Akhirnya aku meleng karo bojoku, Nduk, soben lek anake lahir kudu jenenge Tom Bayaki. Kaya nulat belionya. Dan dek iki lahir alhamdulillah angsal pandungane Pak Tom. Ayo pirngon pirsa. Dek iki lahir anakku tak jenenge Tom Bayaki, lah kok geweger karo bojoku. Lah wong asmane bagus, piyayine yo wicaksana. Anak iki jenenge Tom Bayaki, Nduk. Loh, yo bene wong Geger jenenge karo bojoku. geger ki yo ngopo? Wedok dipek anakku lahir. Oh, lah kowe ki yo mingsle kok. Mingsle lambemu mingsle. Akhirnya timbang kisinan tak wahi Tom Bayaki Wati. Aku wis ngono akhire. Ngono kuwi arep
Tom Bayaki arep laki dan perempuan itu emansipasi Oke, sama Sira aja. kowe asmu ki Naira Joko. Nggih, Pak. Ngerti ta artine Tom Lah, Bayaki? lah, bolak-balik kula niku. Apa artine? Pak Tom Bayaki itu. Lah artine apa kuwi jeneng kok ngendi? Jenenge Mbah Lurah. Iya jeneng kok ngendi? Ya kok wong tuane Pak Tom. Maksudnya ki Jawa apa Arab apa Inggris? Ya Jawa no. Sampeyan ki tegese paham. piye? Lah, ya wong Jawa ki jenenge Pak Tom Bayaki ki wong Jawa, ora ninggalke Jawa iki ya Pak Tom Bayaki. Tom tegese. Tom ki jenenge sadurunge Bayaki. Lho, paham ora sampean? Masalah. Ngene lho. Jenenge kata-kata ta. Lah nggih kata-kata. Iki Tom ki apa? Demong kuwi tulisan. Lah ya Tom Bayaki Tom iki tegese apa? Tulisan ngengkel sampean. Mendhu kowe iki. Sampean iki lho sing ora paham. Tom ki ning dinding ki ya tulisan Lah ya tulisane TOM. diwaca Tom. tegese. Ya mau jeneng kok ngengkel yo. Grek otak. Betul kok teko sampean. Ora tegese umuman karep ki lho buderku. Maksudnya di dalam Pak Tom tuh enten apa? Usus. Kene apa? Aduh, masyaallah. Mriki lho, mula kula iki nek teng arep njagani nek niki lambene mbleset tok. Bleset Pak Tom Bayaki sing dimaksud Masun Gondrong, di dalamnya Pak Tom Bayaki itu kalau dipanjangkan seperti apa? maknane apa? Nah, ngono lho jelasno. Pak Sun. Nah, Nah, Ngono. Pak Tom Bayaki. Tom, ki perpanjangannya piye? Tom. Alah contongmu. Mbak yo nglenggahke Mas Gondrong sithik to. Nyapa dilekano ngono linggo dhewe dilekane iki apa? Iya, maksudnya Mas Gondrong ki blangkonan nyapa. Ya ndalang no. Mosok ngono mudin. Wah, jan kok iso Pak Tom lenggah. Pak Tom. Jadi, Pak. lah kok malah dadak nyambut karo Pak Tom Pak Tom di depan lho. tegese Pak Tom. asmane bener kok. Lah nggih. Aku lali to, Pak. Tom ki apa? Nah iki. Pak Tom, weh, jas jas Pak polisi. Nek Pak Tom jajar polisi dikira Pak polisi mengawal pejabat. Aku tahu, budal kawal polisi malah kayak awas jenenge penonton yang bengok. Lah kayak maling kecekel kayak Oh no. Ayo. Pak Tom ki TOM. Hmm. T ki takwa. Hmm. Dilihat dari stylenya beliau Bapak Tom Bayaki itu memakai jas utawa jaket ngagem songkok. Itu beliaunya menunjukkan jiwa ketakwaan, jiwa kedisiplinan manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Iya. No. Sampeyan ki diomongi malah Pe, tingkat dinguk lho. Ora kok aku nata. Enggak. Ha, Pelek nih sampeyan. ha. Kok nggih hai no. Tom kok. Tapi yo oh. Kowe iki Ane lho. Langsung oh lho. Lha kuwi nek ora tulisane. Nah cengesan. Kuwi nglirik rokok piye? Mas Luduk, Lah si rokok tak kei. piye-piye ki Rama ki paling ora. Lah lha apa enek Tom terus enek hal iki udah bom. Iya, wong tuwa ki nggone ngluput nek ana kaluputane piyai sepuh ya dienglenggana. Berarti oh. Oh, orangnya bijaksana dan sudah terbukti beliaunya ngasto ana ing telatah. Blabak. Belabak ini ki beliaunya sudah dipercaya oleh warga masyarakatnya. Amin. Ora nek tinane lurah sing bijaksana nyatane ngantek saiki ya beliaunya tetep ngasto. Amin. Ya ora? Nggih. Loh. Berarti wong Jawa ya. Mungkin bos. Oh. Oh, wow. Ngomong itu Lah, oh ta, Bang. nggih. M. M ki madhep manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing disuwun apa muga-muga warga masyarakat Blabak ngriki pinaringan gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Alhamdulillah. Loh, Bos, Lah, alhamdulillah. kula niku yo M ya. nggih, Tom daya. Berat. Bah. bagi bahagia. Maksudnya bahagia ini Tegese sudah terlihat bahwasanya beliau itu bahagia, bahagia dalam skup internal dan bahagia dalam skup eksternal. Ora jerone tok ning jabone. Jobone tok, ora jobone tok ning jerone yo bahagia. bahagia jopo Lho nggih no, Bos. sehat pikirane. Sihat keluargane, sihat warga masyarakate. Ah. Kadang-kadang enek wong iso nyenengne wong ning atine dhewe iki susah. Kuwi jenenge munafik, Bos. Kaya kowe ya. Lho ora lho. Kok kaya kula ya. Kowe ora Loh, bahagia. bahagia no, Bahagia, Bos. Mas. Iki Urip bahagia. pisan ki nggo bahagia. Jangankan saya, bojoku yo tak bahagiakan. Masyaallah, Mbok tumbaske apa anggon-anggon po? Ya jenenge kene iki wis sukses kok, Bos. Lah kok dengi dicuni Mas kok sampean geger nyapa? Lah aku meneng kok. Wong wedok ki mulyane wong lanang duwe kaya disenengke paringi arpa. Lah ya wis. Ditukokke anggon-anggon. Lah ya wis bojoku njaluk tak kono-kono Mas. Heeh. Aku akhirnya meneng. Ya kudune ndang cabudak. Kowe ora tau ngrungokne kata-kata bijak kowe. Piye? Diam adalah Mas. lah ya wis.
Lah iya kowe rada budang apa? Diomong iki jenenge pekok iki jenenge. Kowe. Piye to iki? Tidak bener kowe. Ora bener lho, Bos. Diam berarti Diam berarti Mas. diam adalah emas. Mas kok aku. Lah Loh. nggih, Diam. diam adalah emas. Emas. berarti Lah bener. lah nggih, plane bojoku njaluk emas aku meneng. Karena diam Adalah emas. Oh, bocah iki majenun kita iki. Mas. Lho, karepe iki meneng ki ora kok meneng terus meneng dekem ki ora. Tapi akhirnya yo mek meneng tok, mek tak nggo guyon tok. Nah ngono. Tapi tetep kula tukokne, Bos. Tapi gak colok. Lho mboten lho, tetep kula tukokne Mas. Dek iki kula tukokne kalung nggih. Nggih. Karena prinsip saya untuk hidup dengan istri saya, Bahagia. saya bahagia, istri saya juga bahagia. Nggih. Dek ini tak tukokne emas ki gulu ya. Nggih. Kalung ya. Nggih. Kuwi gedene sak pelek. Loh, Wah, Loh. iki lah. Sukses kok, Bos. Bojoku ini melakukan Masyaallah. Bojomu. iya loh, harus bahagia Lah bojoku. kamu kok ndase cilik. Loh, dari ya. Masamu orang-orang ya. Ora Loh. dasar di aku. Gini, Bos. Gelang niku nggih, Nggih. kula tukokne nggih ngantek kolengen. Loh, Gelang ya ngantek kolengen. mulya kuwi. Loh, iya bojomu. loh. Ali-ali. Ali-ali ngantek driji sikil Wong mampu. Wong mampu lho, Pak. Iya, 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 iya. suweng ceplek Suweng nggih, Mas. ngantek kenaan bolongan, Bos. Eh. Ngantek gawe sing ditindik. Loh, Dadi grembel. Iya. Kuwi mergo kesuksesan Lho, nggih lho. leh mung nglawak, kesuksesan leh bakul, Leres. leh dudulan kaya. Nggih niku. Lah sa- Payungmu kok Loh, wong kula niku untuk memuliakan sebuah apa jenis seorang istri ya, Pak. ali-ali mbok pundhut. Bek, Bos. Nggon Di gelang ngantek kolengen. nggon lengen bek Sak pelek gulune. kuping. Kuping ngantek bek ketek tindikan. Lah terus kuwi ndine sing mbok wemas. Ngantek bingung to, Bos. Iki ndine tak tukone Mas ya. Loh, Untu, Pak. Untu ya. Untu akan merotol kabeh. Ganti Mas. kuwi HP kuwi HP. Jos yo. Eh, Dadi bojoku sing yang ngrisu lho, nek plengah-plengeh ngene. Pamer tanggane. lah ditikoki ya HP. Iya lho. Nek salaman ketok gelange. Ketok gelange, ketok gulune, Nggih. kalunge, Nggih. tek guyu ngene. Dek iki takoki kami tuwa piye? Lho Pak? yo mek guyu tok. Bojoku iki. Lah kok guyang guyu? Ya mergo untune Mas kok, Bos. Iki jane bosok iku pengen yo. Iki non sewu lho, Lepas Mas. lho, Mbak. Bat to. Nggih. Sing nek teruse to. Sik nene lagi Wis sik eling eling. gitu ya. Ya eling no. Lah aku ki sutradara ya. Ya. Yakin. Wah, cepet nek niku cepet, Pak. Cepet, Nek. Loh, iya. Mergo penak. Penak, penak. Ya, Yakin. maksudnya Yakin tegese yakin beliau mengemban amanah sebagai lurah, yakin beliau mengemban amanah sebagai presiden rumah tangga, insya Allah kedepannya keluarganya bahagia, masyarakatnya juga akan lebih bahagia. Sing penting kun fayakun. Yakin, Bos. manunggaling kawula Gusti Iya, lho. Gusti nyang kawula. Kun fayakun mergo kun ki nek telu, Bos. Kun Kun- siji, Kun siji sing madangi jagat, kun loro, kun loro sing ngangklang jagat, kun telu, kun telu ki sing nggawa panganan utawa nggawa rezeki. kun tel. Loh, iya no, Bos. Kun sing ngangklang jagat. Kuntul. Iya bener bener. Kuntul, Pak. Ya krek mbok disiki. Aku ngawur ya apa wae lagi. Lah yo ngangklang jagat iki kuntul. Iya Oh, bener. dadi kuntul iki ngene. Ngangklang jagat. Oh. Ngono lho. Kun sing ngangka loro Sing madangi jagat apa kuwi? kunang-kunang. Ning ndi gawa lampu. Nggawa lampu, Eh, padang eh, madangi eh, jagat. eh, eh. Kun Cengeng, sing cengengan. Sabar. Ojo geger sih. Rumahnya kaya kiai gendeng. Loh. Nek kok kunang-kunang iki lho. Loh, sing madangi jagat to, Bos? Kunang-kunang kan yo madangi jagat to niku. Oh, iya, ngono Lah ya, Rek. nggih. Kun sing ngangklang jagat menika kuntul. Kun sing kun telu, Kun sing telu ni kun sing nggawa rezeki. Nggo Menika paket. kundangan. elek. Mulai sing mesti papat. nggawa berkat. Sing papat enak. Napa enten? Puculuk. Kun no. Enek kun sing cilaka. Apa Mas kuwi? Kunduran truk. Lho, Iki maksud Ilmu lho, Bos. Maksud ki ora paham. ora paham sampean iki, ora ngerti. Ilmu sejati ning diri ki. Ora paham jenengan lho, Bos. Ngeten iki. Sing dia tak tidak paham. Kuntul iku lho. Sampai diisi. Kuntul iki lek diwaca cara biyen Lekok. kuntul. Gak, Lek ya, dicara waca tulisan biyen. Gah, kok saru-saru mau. Koton dhewe. Kowe kok nesunan ki piye to kok iso? Lah wong pinter kok selak. Ya ora oleh. blokos itu. Ingkang Ki. pungkasan ki. Ki, Ki. kintil. Jenengan ki pun gak kok sik to nyapa to. Ya bene wong duwe pemikiran sumbangsih kok. Ki menika saka tembung kitab suci sing diadep. Bendinto bendino. Bendino ora kok bebinti to. Apa kowe muli bendinten karo bendino. Bendino. Wis to,
Saben dinten Nah. beliau Bapak Lurah Bayaki. Tom Bayaki menika ngadhep nggih menika Kitab kitab suci Al-Qur'an, Bos. Wih, lho, wih. Kula niku pun paham kalih Bapak Lurah. Wong kula niku nggih guru ngaji teng griya. Masya Allah. Guru ngaji, Mas. Guru ngaji. Lah, Nek gone TPK. Berarti ki wotengenmu ki lho nggih no. masjid. Guru ngaji kula niku. Masya Allah. Tapi kula niku bagian belajar Iqra siji, Bos. Oh. Alang Belajari kok ikhlas siji. Wis mek Yo alif. paling ora iki tekan jus ngono. Dadi mek aba, abata, aba, ba, a ngono lho. Ngono. Alif kasro i ngono kae. Iya, iya aku wis paham ngono iki, Bos. Alif domau. Ngono ki wis ngerti Oh, iya, kula. iya, iya, Bos. Oh, patekaten. Lah, Oke, oke. ngajimu kok diedrong? Lah kowe ngomong. Lah kan Sampan ki lho, Bos. tak peteka. Ah! Cengengesan. Arep peteka. Iki gedeng nih, gedeng nih. Ngetes aku iki. Nyapa? Ngene lho, wong ki Jawa kudu jawani, Nggih. wong agama ya kudu ngajeni. Ulama umarok budaya. Iki kudu nyawiji. Mm-mm. Ngene lho, iki ketok ngene iki lho. Piye, Mas? Awake dhewe tetep bermasyarakat, Nggih. berkesinambungan, Leres. sinergi. Alif mau jelas. piye? Seno, Terus ngono. sampean ki tak jelas nih. Iya ya. Sampean ki berarti kinjane ki ra ngajeni. Napa, Karo Mas? apa? Sampean ki dalang kemelinti mek jenengan. Kok iso mliti piye? Mas, Kowe Masun guru ki nek ngaji. kemlinti yo mungkin ora nganti ngasto nganti tekan sprene. Lho iki kategori dalang kemelinti ya Mas Sundol. Ora iso lho Ora percaya kowe. Nyapa? Awake dhewe ditangkap madhep rono. Ah. Sinden ditangkap madhep rono. Ditangkap malah madhep depok kita ngajeni ya. Cek to, Mas. Mosok Ning dinding kon rono. mosok wayang ning kene terus dalange kon rono lak yo ora apik kok iso. Wong iki kudu rono rene ngono lho. Nah ngono lho acara Madhep acur-acur. rono aku madhep rene. Lah aku madhep rono aku madhep rono. Ngono lho. Ayo jal kena madhep rono. Madhep rono. Aku yo madhep rene. Wah, bel, pamer, ben syuting. Kowe iki asli arep maido rene to kowe. Kok iso mangsane. Pangapunten, Mas. Ayo. Menawi kula menawa tasik nglenggaken panjenengan. Nek Mas kula Maksudnya niki ngajeni aku. enggih no. Lah kuwi Tata krama subasita sopan santun adat ketimuran wonten. klutuke diajeni ya ora ngerti, Lah ngajeni niki, ya ora niki lho. Sama ra ngajeni aku kok. Lho. Lek pengen diajeni yo kudu ngajeni. Carane ngajeni piye? Yo tata wacana. Kok tata wacana mbahmu iki kok iso. Tahu aja. Enten. Mula kersanipun Abdul. Niki dalu kersanipun larasipun sekecok. Ya. Kula tak nyuwun ngampil slendro mawon, slendro. Slendro ya. Nggih, nggih. Kembang. Oke no. So. Pariane ora lho. Iso. Piyayi ngriki niku piyayi ingkang remen selawat, Mas. Mau Wonten. beh. Lapangan kuwi sing delok akeh. Alhamdulillah. Wadep rono kabeh kok. Mergo goleki kancane. Muyuh, muyuh tiba. Kowe iki jan matane yo ndelok ngono nyapa to kok iso. Banci tok. Kowe iki yo ora dadak wong iki nyambut gawe ora nyawang rono-rono. Dulur ku tok ning ngono. Kae ngombe kopi ora nguyuh. Mau ning ngono. Ya, Iso ora? so. Tapi Mas, Ngono ya kene ya sing madhep kidul. enten. Ya. Ya gone sampean sik iki murung balik iki lho tekono ning ndimu. Kita banci tok ngono. Ya ora kok iso. Tapi padang rembulan. Rembulane bunder-bunder seser. Yen pengen urip lumayan, salatmu kudu sing bener. Ya, ibate sak salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah padang rembulane tanggal-tanggal siji. Tok. Iya lho kowe iki. Piye to iki kok Kowe menenge? tak gajule nek ora iso. Tak gajuli. Padang rembulan, Nah. rembulane tanggal 1 iki parikan to. Oh, alah. Lah kok tok meneng ae piye? Wong loro ki gantian ngono lho. Ngono lho. Nek Mas Sun ki wis ngutus kon nembang selawat. Kowe lak ngerti to? Sapa sing kersa utawa gelem seneng selawatan kuwi diakoni karo Kanjeng Nabi Muhammad Umat. sallallahu alaihi wasallam. Wassalam. Nah, Ngono ngono. lho. Ngono. Aturan iki kok iso. Ayo. Ki tengen sik kok lagi ngiwo, kowe aja cengkengesan kok. Dijak selawat kok iso. Mek burine tok.
Masalah. Kok iso? Kayak ora cengengesan, ngono lho. Tuk, Mas. kowe tak gajule. Siap. Ayo gaji lo to lek. Tengen rumiyin nggih, Mas. Ya, sampeyan. Tengen rumiyin mangke lajeng kiwa. Kiwa. Nah, dimirengke. Ya ya. Tengen sik terus sakit kiwa. Kenyeh. Bisa sa. Aku mumpung seneng karo awakmu lho. Ya ya. Pak, aku cangkeme iki lho kok iso. Aku sik tengen iki lho kok iso. Tengen sik njur kiwa ngono ora klitisan. Lah ya aku piye Lho, entenono aku sik. Wis teko lu dinteni nyambut jeneng iki. Maksudnya ki aku sik sampe engko. Nembang lho. Ngono. Aku Kiwa terus tengen. aku piye? Loh, engko kok iso. Ya, Mas. Padang rembulane tanggal siji. Tuk, Iya lho. Ayo. Lah wis kene entek nggon nembange kok iso. kowe Jaringko. Loh. Piye to kok engko saiki iki lho? Pak. Domongi saiki iki aku terus sampe gedel ya. aku terus sampean. Aku terus Ayo jajali. ganteng yo ngileran. Aku Kowe iki ra ngerti leh kulara Saryawan pirang-pirang. oh saryawan apa? Pirang-pirang tahun mek Wong trayo wong pawakane ngene iki ya angel. lambe oleh sing merongos aku. Terus Ngileran kowe. ayo kiwa sik Ayo terus tengen. langsung ayo. Ora. Aku sih. Aku sik lho. Aku sih ya kowe. Pak. Jenengake mangkel mako. Saman melu ye. Eh? Melu. Awak melu Kok aku. panjenengan kok Padang panjenengan. tok, padang tok. Aku. Padang rembulan tanggal 1. Nadane terus. Dalang lho. Nadane, Mas. Dalang. Ora, iya ya nadane. Sama rule tintingane lho. Eh, Padang rembulan ngono lho. Padang Pa pa. Ngira. pa Pa. ngene kok larang lho wing sun iki. Iki jan. Yo ngene lho, alon-alon iki lho. Pahapen. Pa pa. Lho cocok lho kok iso. Ayo, Jajak, sampean. Malah contongmu sing bleset kok iso. Padang rembulane tanggal 1. Kula aja kluthuk ngaturaken matur suwun pangkobe haki. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Padang rembulane tanggal loro. Bocah nom-nom kudu sinau besuke aja nganti bodoh. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Padang rembulane tanggal 3. Kula dongane sedaya mawon awet gone momong anak putu. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi lurah. Apa iki? Piye iki lho. cuy. Iki wis ning tengah-tengah Nah. kaya klimak sukses lho. Nah. Aku mbok ngakon ngapalne sing Repote yen dadi lurah. Ngono omong ngono lho ora dadak-dadak iki mau mbok omongi 1 2 3 4 ngono ku mau. Saiki mbok ganti neh. Pelawak ki improvisasi spontanitas. Profesional. Nah, ngono lho. Kowe Ora kok kok dadak tulisan nggih buku Ngono. pelawak Apa kuno. iki ngono?
Repote yen dadi lurah Insya Allah Mbah Lurah amanah. rono rene sregep ngibadah. Insya Allah gesange genah. Ya. Repote yen dadi kami tuwa. Kami tualin tinggi. Perangkat kabeh melu. Insya, Repote yen kami tuwa. insya Allah cedhek karo warga. Aja lali sregep ndonga. Insya Allah ahli suwarga. Apa-apa ki nek dadine apik mesti apik ngono. Repote yen dadi bayan. Bayan, Ayo. Repote yen dadi bayan. ora lali nindakake perintah pangeran. Dikire sak dalan-dalan. Rezekine saparan-paran. Malah mbok Ya modasku. genti no masa ngangguran mbok cipak-cipoki ya. Salatullah. Salam. Salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi penonton. Wangel grup Iki apa-apa ki dicandak ben terlibat semuanya melu seneng ngono lho. Repot yen dadi penonton. Penonton. Jeng, penonton. Oh, Linggu wis sak enggon-enggon. Dongane ikhlas mesti maton. Tak dongane iso tuku tronton. Repote yen dadi bakul. Bekul. Bakul melu kabeh ndelok kok iso. Omongono sing bakul kacang kae. Aja melu ndelok dagelan. Tegal mah katang cukup komburi ngene ae. Ayo. Repote yen dadi bakul. Bakul. Ah suwi men to iso. Mikir gedeng aja iki. Ayo. Aku cak-cak kok iso. Rezekine kagem tumbas sekul. Rono rene mesti seneng kumpul. Kumpul kok wis mbok disiki mau. Ayo, iki dhisik. Karo bojo ya tetep ngrangkul. Ayo. Salatullah, salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi yoga. Yen tak delok salate wis genep 5. Wonten yoga sing tukang gendang. Insya Allah sregep sembahyang. Repote yen dadi sinden. Sinden. Kam salate ora tau leren. Pojok dhewe sindene Mbak Kori. Bengi nyinden subuh sregep ngaji. Repote yen dadi dalang. Ora lali nindakake sembahyang. Wonten dalang namine Sun Gondrong. Subuh duhur ngasar maghrib ngisa ora bakal bolong. Isa. Ya ngono. Jadi ngono. Kok ngerti nek aku iki. Asine piye, Bos? Asine ora ngono kuwi. Kowe iki yo bleset to iso. Tegese ora ngono kuwi ora mung 5 waktu tok ning tahajud ditindak. Masyaallah, layakno bathuke ngapal, Bos. Ngapal nganggur sujud ini banter. Aku lho sembayang kurang wektu. Oke. Ini nganti kurang. Alhamdulillah. Supaya lek Siap, coba ya. Kae. Sinten Mas? Cengeng. Ora percaya, Bos.
Kula ngomong soalnya malah guyak. Maksudnya Getut-getut. nada Kurang kusuk. kayaku. Nggih, nggih. Maksudnya piye karepe? Tegese gumun Mas, gumun. Aku harus bayar. Jih, jih. Ya aku piye mulang aku cacang. Ngaten. Kira ngerti, Masun ki leh nek mejang Mas Kluthuk. Nggih. Mas Kluthuk ki sangke tawaduk tawakal leh ngibadah. Sujud ora tangi-tangi, Mas. Kok tangi Mas. Hmm. Kok pas. Ngono ya? Nggih, wong arepe tangi piye untukku ketalu sajadah Mas. Angel kok iso. Coba le, Apa kae sudah? sinden iki nomor Budi. loro ya. Nggih, Oh, oh ngerti. nggih. Siap, Oh, siap, Mak iki, Mbak. Sinten Mbak? Suci. Susi. Bah, lah kok ngombe sik ya ya ya. Haus, haus ya ya. Coba sepote, Pak. Sepote. Yuk, kene kanca-kanca. Itu manggelan coba, yuk. Kene. Sepote apa? Loh, kene. Cepada nelongso Zamane zaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem gawe karo seneng ulat aja banteng dene kongkon ya sing temen la apa to kanca ati kerep lara ra gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pengen urip kaya wiwitan rekoso pancen nyata Iki lho Mas Kluthuk. Nggih, nggih. Karepe Masun Gondrong ki saiki sing ben ora katon monoton, njur saiki sampean digoleki gandengan ngeten iki. Tuh, kepenak ra? Sehat, Sing halus, sehat. ya. sing halus. Alhamdulillah. Ora ngono. Sehat. ya. Alhamdulillah. Hakim malah kaya blekok lanang karo blekok wedok kowe. Mek montak mantuk tok ki. Ayo kene rada maju. Ngono. Alon-alon ki Pyayi Surakarta Hadiningrat. Masa? Ngono. Kok iso mbok getak ki? Ya rada Nggih, selo-selo. ngapunten. Halus. Ya hati lho, ki lek kaget, ki mesti meret. Lah ya. Wong bocah latah mbok jorak-jarak endi iso ndang mari iki to, Mbak. Nggih, betul. Pangapunten. Nggih. Mas Jo Kluthuk menika mboten saged jaga. Piye to? Wong wedok ki kudune kepiye? Jajal jambung, jambung. Eh. Wes. Kakang. Aja mbok baleni, Kakang. Iki kok nek kaya ning Blitar cup, aku turu latar. Ora ngerti. Biyen tau yo iki kasuse iki, Pak. Mantene sapa kae rabine anu sing mayang Redi Belung. Ngono. Niki sing nyinden kula lungguh teng riku. Suwargi Gareng Salatiga lho enten to guyon. Ambungen Mas Kritik. Lah kok dijambung tenan, Pak. Peh. Kula iso Oke. Wah, ora turu omah telung dina kula, Pak. Kok bojomu cemburuan. Kok ora cemburu aku Weh, nyusul. Mas, marai dalam penanaman dalam keluargamu iki kurang paham bojomu iki. Piye? Aku lek dambung dambung ngene ya. Nggih, nggih. Aku malah mulai ya, karo bojoku mesti kewen 500. Rupamu yo cindil Loh, iso. ora perlu lho tenan lho Mas Sun. Gak iso Loh, ngono. kula iki tau nggih pas wayangan ngeten nggih, jambung wong itu sinding cuk ngene. Kula mulai. Ki mbok sangoni pura sing ngambung awakmu. Ora nduk aku. Kowe iki wong lanang apa? Oke, ya, kayak 500. Yo mesakne bojomu harus cindene sing ngambung tuwel. Kula niku terus neh, jambung neh. Monggo iki bojoku ya meling neh. Heh, kayak 1 juta kae, pesakne kae. Masalah puluh Saung momen. 1 juta, Bos. Loh, kok mbok wae iya lho. Lah aku ndek iki jambung lek to 1,5 kok, Mas. Berarti bojomu ki ya disosori wong-wong kuwi. Loh, berarti larang bojoku di Pak ya. Kowe iki ora sadar kok. Ini, Bang, nyanyi, Bang. Nembang, Iya, mosok Ora. ke matun. nembang apa? Diaturke gerajakan. Iso wae. Iki ning pundutan Duwete iso kuwi. Nggih, Surabaya duwe. mau. Nggih, nggih, nggih. Tadi tak urutke. Ya. Ngajeni puntutane Nggih, nggih. saka Surabaya, tembang gerajakan ana Sriwuning ya ana. Gerajakan. Iki saka Lampung, iki pundut Sriwuning. Gesekan. Jajal karo bawa jale. Hmm. Gesekan. Saged. Jajan. Oke, siap. Oke. Ya. Karo jenglengan, Bu. Nggih. Bu. Ya. Ngono. Kembang nayut. Monggo, piye. Gerajakan dajalan Dek. Lah kene iki Gak kocok. jajal. Ijuan. Ijuan ijo. Ijuan itu Ijuan, atang atang. pada iringan. Oh, nggih. Sinden ki latah. Aku susahe nek pas karo garwane lek pengin iki lho. Nah, ya. Lanjut bolak balik terus. Ya. Radat. Oh, alah Ah, alah.
Gerakan. Katakan Banyuwangi. Oh, sidane gendeng itu. Lah wong ora gak wiset to iso. Aku ya apa itu. Ah ya ampun, ya ampun. Yo yo yo. Tengah ya. Ayo coba sak pinten. Bicae aja sembrono ya. Kembiang. Ho, he, he. Ya aja ganggu nduk Pak. Iki nyambut gawe lho iki. Ayo rada maju, Mbak. Rada maju. Lah monggo. Lah monggo. Kita enak semampir. Nyambut gawe aja guyon. Ayo. Penek kok ngomah arep nyapa sih? Ngono. Kalau sapa kowe? Karo sapa? Kelane anake Kan sapa? anake yogane Romo. Ngono karo yogane. Iya karo yogane, karo yoga. Bojomu Membiang. Ya, sip. Siap sip. Tolong semuanya diam, coba. Pak aja melu-melu. Iki engko nek salah sithik mbleset iki. Ayo coba. Mambias Mayon. Alik! Iki tak jenggleng iki lho kok mlayu ki ngopo? Senggake ngene iki Banyuwangi. Malah minggat. Kembiang mlayu lho. Lambiangan lho. Paman. Suarane. Aman. Agak penting dek ndak krungu apa-apa. Gandeng belian Krungu. Sik krungu lho tuk. Golekno ben gak krungu piye? Carane piye? Sik krungu lho kok iso. Kene. Kowe iki jan marai krunguan. Golekne kono. Ben gak krungu piye lho. Oh iya. Misalnya, Ayo duk, kene duk. kita saya krungu pelan iku. enggak nyerang diai Ben tak krungu tadi. iya enggak iso ndase mau kayak ibu Ya apa mbok helmi iki lho. Ben tak krungu. Iki wis tertib dalam ora nek polisi ane harus ada tilangan Nek delok wayang polisi Noswan Toro Aduh aku jelek ngono kaget Sindan ki ketoke pindahan kok semampir kok. Wis. Lah masa ngene kok. Kurang diapa. lah mak jelek ngono Jelek ki Paling lenjeng Mas. pikiranku iki teko Glek. Oh lah nek madul iki pikirannya kok kono. Sikira ngono kadu tak sumpet iya ngene. Lah. Dan masakne. Lah malah mbok oleh si Tirto Karno. Enak loh Tirto Karnone cangki. Ya. nyarang diai Susu yo malah. Oh gila to iki.
ngendang aja njarak. Iki ora kok swara, kok tabuhan yo latah. Kowe anggere kenongi kok muni tung. Kono yo melu tung. Tak percaya jere tabun tung ngono jajal. Ora ya wis. Berarti aman. Nek kenong ora nyambung, kenong ora nyambung. But ketemu but ketemu. Tong ngono. Tung ngono lho. Es monggo sing ngesakne. Es tuh. Nyambung ngono. Ayo. Lah Mas. Ya, so. Nuswan. Nah. Tuh sampeyan ku lho. Wah, bocah iki jan suwi megelne kok. Engko takon nggo kami tua lho, Kok. Pak, monggo. Hei! Malah mbok tawake mangsane. Nuswan. Ya wis kuwi mau. Bisa. Malah jagongan tak biasa nang. Ra. Gendeng. Bisa gending lho. Gendeng Banyuwangi menawa. Pianyo wangi. Belambiangan apa ya? Merambai. Balyam biangan. Welo lalo. Lah iya, Aso. tekan ngendi to? Aja Aja takon susah. Yuk. Tanah. Lah iya, Panas hutan. Tanah. tanah endah. bocah iki dilodok ketok enak. Aku iso si gemes Saya aku. kira rencana tak keropok. Rasane ndas wedhus ya. Mbok kropok lek kuwi kok nek Pak kuwi pikir. Bala. Gumaliare. Taman. Taman. Sari Tasi. Yo yo. Gelambiangan, gelambiangan, Gumaliare taman Sari Nuswantara. gelambiangan, Pelambiangan Gumelari Taman Sari Nuswantara. Langsung dadekke Rajakan. rajakan ya. Siap. Sikat. Ayo Mas Putu. Kidung Mangala Indonesia. Hei! Ayo. Rajakan Banyuwangi.
Matur suwun. Nggih, nggih. Dan pokoke Mbak, Wis diaturke Nggih. gerajakan ya, Le. leres. Pokoke Mbak Susi niku mboten Gerajakan diganggu, ya. Banyuwangi. Ki ana pamundhut meneh. Derek, Bos. Iki tembang kangen. Nah niki, Iki men gedhe. sinten Bos, sinten Bos? Loro. Oh, niki, Vicky, Vicky. Iki Niki. Pragawati. Nggih. Oh, kok ngedot barang ya, kok kayak anakku ngedot. Anakmu piye? Mosok anakmu ayu? Wah, anak kula nggih ayu, Bos. Ya ngene iki. Alhamdulillah, anak kula sing wedok ya ayu, sing lanang ya ganteng, wong tanggoku ganteng-ganteng, Bapak. Dadi Kok malah sing diomongke tanggane sampean iki pripun? ketularan Oh, lah, sawabe. gitu. Lah kene kene. Bocah kok. Lah nek Jo, asli. tontonen kemampuane iki apa, Le? Niki kula tingali nun sewu ketoke awake dhuwur, cilik dhuwur ngeten iki kemampuane keahliane mesti nyolong pelem niku. Kos Ya renang ngono lah apik to, renang, berenang. Kok nyolong pelem. Lah dhuwur biasane kan penting ngeten ben. Bocah iki disawang saka titikane iki lho awak. Nggih, nggih. Saranduning awak menika wonten wulunipun kebak, Mas. Oh, Wong wedok oke, ini mulune nggon- ta bocah. Wong wedok iki nek nggon lengen tangane kebak ngene iki. Iki wong ora nglintuh. Sregep tandang gawe, tur ora gegem tangan. Nggih. Kok teko semono ya, Lho, Le? nggih, Pak. Nek wonten bocah wedok ngeten iki, idepe jengkeng. Iya. Iki apik, titikane bocah wedok sing ora gelem nyawang kiwa lan tengen, nyawang keluargane dhewe amprih apike kepiye. Ngono ya umune ya. Nggih, kok enek wong wedok budheke dawa. Niki ya apik titikane. Iya. Niku iso diomongke bocah sing gemi setiti bekti karo Kyai Kakung. Dirungokke apa sing dadi pangandikane. Dadi wulu ki nemtokke ya, Le. Saestu wonten. Lah, alise tempuk kuwi ya apik. Iki tembok iki. Alis wedok niku nek tempuk niku iso diarani wong wedok sing seneng sedulur nyemulur. Mergo menyambung silaturahmi ora ana pedote. Bojo kuwi kene ulu tok. Aku kok ora tau kok sik ulu tok piye to kek tragedine piye kuwi. Tragedine kan karep Iso yo ulu tok ku lho. sama lah ngomong to, bocah Nggih. itu lek alise kandel, Iya, hidepe kuwi. kandel, godheke kandel. Ya nyedulur. Sedulur to. Akhirnya aku iki terobsesi karo kata-katamu, terus Nggih. dek iki tak tukoni obat penumbuh rambut. Eh, Tak tukoni obat penumbuh rambut, lah kok ditetesi ngene lah kok turu. Banyune ndledek kok ndi. Bareng tangi yo cuk rambut tok sing. lho. Malah koyo kucing angguran. Wah iki yo Apa? ngawur kok. Diaturne ya, Le. Monggo Nggih, Derek. Tembange tembang kangen. Tembang kangen. Coba Tembang coba. kangen. Dodol ki, Ayo dodol ki. napa? Iya, didodol mboten, Bos? Hah? Langsung napa? Langsung ora Oh. masalah. Nggih, nggih. Wonten yo paranggone. Wayah wengi. Dan grimis ora wis. Dah. Apa? Saya kira latah. Kula mboten latah kok, Mas. Oh, sikilmu Kon jebol. gaya-gayane apik. Iki Apa awake. kae gaya Pragawati ki apa? Oh, fashion show. Oh, piye? Fashion show. Sakit to, Nduk? Tenan. Dulu juara fashion show ya? jualan biyen. Yo. Coba, sampean dari sana coba. Coba sedikit cuplikan mawon cobi. Fashion show. Mas, kibet-kibet. No. Ora, anu. Lah yo iki nang tapi bosas. Iya. Aku suka. Sip. Jalaluddin Sip. MC Beken. Jalaluddin MC Pajen Sip. Ayo, asik. Hop. Dok. Iki gak menarik. Anu iki nun sewu. Boleh kamu menjadi Pragawati fashion show. Tapi gerakanmu itu tidak mempunyai daya tarik. Piye? Kayak ngene. Sing enek daya tarik piye? Jenengan contoni. Ngene iki ngene iki wong lanang delok bagus ngene iki wong lanang delok mlakumu ngene. Mek ngono. Biasa. Mek ngono eng. Nggih, pripun? Yo. Pam. Aku suka Jalaluddin MC Beken. Aku suka Jalaluddin suka. Dadi wong lanang ki nek daya tarik. Oh, dadi enek blenge ya. Wah, iya, Betul, iya. Mas. Oh. Nggih. Berarti enek mak bleng. Terus, Mas. Nggih.
pem dua kapak. Ayo tak kebablasan toh. Nah, kebablasan. Suruh panas. Ndak golekno obat to. Ki apa? Dasmu. Ndak golekno obat. Masa malah Ngene iki aja diobati iman-iman. piye to iki ndak obat iki lho. Iman-iman. Karepe mbok wek mesti. Kene wis wek kok iso. Ndak golekne iku lho kok iso. Nah cepet. Awas, nah. Yo, nah. Yo. Lah bar mbok lewek nek kene. Lah bawa aku mbok kok kene. Aku mbok kok kene. Saiki wis tak wae kok kene. Aku ini ki ra iso nyanyi Jalaluddin. Malih niki Mas. Aja sik, tak ngomong iki. Bos iki bos. Karo kok sendiri iki. Nginang iki lho. Lah ya apa? Pak Dene iki lho lek kromong. Kowe iki yo ngawur kok yo. Yo jajal iki tembah kangen. Aja mbok terone, Nduk. Ngawur ae. Iso manut Mas kok iso. Anu kena instrumen. Kena instrumen. Laki to? Pun sudah. Laki. Nah. Boten sampun panjenengan. Sudah. Nah modele. Sudah. Terus kena asam urat barang ngono so. Barang wis sehat kemeliti nih tamu. Nah. Ayo. Lagune Dik, sing enak Dik. Ya wengi. Jalaluddin. Si pemeling sip. Saya greget ya. Boten. Iki lho tau blandar klothok. Wedok kok Blandar blandar. sing tombok mek sampean tok lho. Iki tau lho ning mainan blandar klothok papayangan biyen tak takoni. Yo nduk yo. Nggih, kan jenengan nemu kula teng mriku to mau. Kita blandar klothok. Ya no bathoke. Lho ngono yo. Bathoke digowo ta. Kak, ayo. Wah, vokal apa musik sih? Bos. Ku yo ben nembang gak ngomong. Sing ngomong yo dheke lho. Aku wis meneng. Kok kene iki wis meneng lho kono buka bandar utuk yo dheke. Oh, gelem tak utuk iki sampe. Ngomong kok aku ngomong iki. Meneng kok. Kayak mbok keseneni aku sing mesake lho kowe ngawur. Sias mboten molek, mboten kula lenggah lho. Watu. Bede mesakne. Aku watu iki nyelani kaya Nggih, nggih Mas. Yuk. Wayah wengi. Oh, wis dene Masun lho. Aja ngisi-ngisini. Pripun? Vokal pertama itu harus tegas. Wayah, aja ayang. Nggih. Si dene Masun kudu sing anu karakter sini. Vokalnya Harus kuat ngarepe kasih banter. Ah, ngono. Wayah wengi ngono. Yo, Mas. Wayah wengi utek krimis ra uwis uwis banyu kantun hitis dadi saksi kono nangis wong sing tak tresnani tekoning Rasa
sepote nganggo Sriuning Nggih. sing jumeneng genduk Ika Kusuma. Menika Pak. Sriuning dindangduke kur. Tintingane slendru. Yo, Sriuning Gusti Tuban lakon tresno sabaya pati marang raden gerak boyo rasa jangan matur pati sawate jagat raita kami tresno kajange pribadi Kono panggung nduk. Alhamdulillah. Marem tok. Nih. Diaturke tembange ya kuwi pasangan mau ana pundutan Lintang Asmara. Oh, akeh. Ya ngono. Nggih, nggih. Nutuk sapa ra? Oh, ya Mas Nutuk mawon. Kowe gampang donga to, Duk. Ket Mas. Pun Mas Nutuk mawon. Ya. Saged niku Siang wirat. Nggih, nggih, nggih. Siang. Nggih. Iya ya. Siang. Ya ya kuwi lho. Iso kok mek siang kok. Ya siang malam no gawe kok iso. Apa ya tenane? Janji mau kisah Boyopati. Tetap berjuang. Cihroto Siang
Ngejutke gara-gara Sembah nuwun, sembah nuwun. Ya. Panggih wonten sesen kalih, Mas. ya siap.